Alhamdulillah oleh berkat iki. Dadi delok sik apa isine berkate. Alhamdulillah. Wah iki enak apa meh. Ya Allah. Parfum. Oleh parfum barang iki. Nah, apa iki? Wah. HP Galaxy. Alhamdulillah berkat isine HP Samsung Galaxy. Alhamdulillah timpakne sik jalan. Ya, apa nih ya? Lah, sik iki berkate jerone wis ora apa-apa wis. Alhamdulillah wis rezeki yang ini iki. Numpuk wah enak sarungnya barang enak sarungnya barang loh wah neng sero apa gitu talem pite apa enak amplop yang sore ya Allah loh apa kandel meni yuh masa Allah ya Allah mugi-mugi berkah sing berkat kaya ngene iki ya Allah mbok ngene iki bentino enak sip.